Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu nadzani sapa ingsun an sak temne kelakuan kula ilaha ora ono kan akat kang hakun sembah iku maujud illallah wa ing Allah. Bidho minun lan iku minun Allah. Filami enggal lam wujudan lan wajib. Wa asyhadu lan nadzani sapa ingsun anna Muhammadan sak temne kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah utusan Allah. Bakot marolan wis teman-teman wis liwat apa alkalamu ngomong to gunem membahas alaihi ma ing atase asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Allah. Wa tustaratu lan den syaratake apa muwalatuhu nuli-nuline asyhadu alla ilaha illallah tasyahud ngono wis ya asyhadu alla wa asyhadu anna iki macane tasyahud inda memrok munggu imam romli bimakna ha kelawan maknane mualah mualah ini pun nuli-nuli jadi bar ini harus gak leren langsung bimakna ha kunamanan mualah fil fatihah ting dalam fatihah kaya matau fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin jadi langsung gak leren naham ya bener apa tustarotu yuktafaru den sepuro apa ziyadatul karimi nambahi lafad karim ba'da ayuhan nabi yang dalam sama-sama lafad ayuhan nabi ayuhan nabi ini sekarang lafad karim gak apa waya dan lafad ya qoblahu yang dalam sama-sama ayuhan nabi wal malaikatul mukarrabin dan malaikat mukarrabin ba'da sholihin ing dalam lafat ing dalam sawise lafat sholihin dadi ba'dika sholihin wal malaikatul muqarrabin ka bapa wa wahdahu lan lafat wahdahu la syarikalah ba'da illallah ing dalam sawise lafat illallah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah gak apa-apa ditambahi wahdahu la syarikalah lan lafat wahdahu la syarikalah ba'da illallah in dalam sa'asirafatillah wa qanu ulan anani tasyahud iku bil arabiyati kelawan bahasa Arab alal qadiri antas wong kang mampu kawari qariyani tasyahud minal azkari saking pira-pira zikir nanti kudu bahasa Arab bagi yang mampu bahasa Arab zikir sholat juga harus bahasa Arab bagi yang mampu fa'in ajaza berarti kok iso bahasa Arab kok nggae bahasa Indonesia sholatnya batal fa'in ajaza mengkolamun la'apes sopaman tarjama mengkon terjama sopaman anil maksuri saking dikir kang kelaku maksud fakot halibongko wabagiyatu surutil fatihati utawi sekerine biro-biro syarate fatihah iku surutun dadi syarat guna ing dalem kene tasawuf. Dadi kudu apa kaya kudu enggak oleh disela-selani zikir atau Fatihah. Enggak oleh mandek, enggak oleh kok dipisah mandek leren kate Fatihah kasroi kanggo sampai apa iku enggak oleh lahan terus. Kaya jibu mongko wajib apa itu wa mukul mudhamin. Mudhamake saben-saben lafat kang den idhamake. Walau adharuhu mongko lamun maca idhar sapa man ing mudghom lam tasikha mongko rasah apa salatu salatin man kudune di idghom ne di idhar ne asyhadu alla wa ca asyhadu an la nune di idhar ne ka batal lam ya uthu lamun ora baleni sapa man ing mudghom suapan ingkang bener. Nah di baliknya terus bener ni kak bom. Di Nabi Krono saat temennya ikut tetap ing dalam adharahu. Apa tarka sidatin ninggal sidah. Au ibdali harfin utin utong ganti huruf bi akhorok lan huruf kang liyane. Fatah saud huruf ini sedih ganti batal kaya fatihah.
Ar-ruknu ta rukun al-khamisa asyara kang kaping 15 iku as-shalatu. Ndongaake. Ndongaake ala Nabi ngatas Kanjeng Nabi to maca selawat ya. Sallallahu alaihi wasallam di ayatin krono ana ayat. Dasare ayat ya. Sallu alaihi wa al ijma'in. Sallu ndongaake kabeh sira ali ngatas Kanjeng Nabi ma al ijma'in. Sumertane ijma' ala adami wujubiha ing atase ora anane wajib salat iki wae salat indamiyane salat salat sing pertamae maknane donga salat sing kedua iki wae salat salat ya salat salat kuwi ya paham ya dadi maca selawat iku wajibe cuma di salat awan di luar salat gak wajib waya ta'ayyanu mongko dadi tertentu apa wujubiha fiha ing dalem salat wa qul wa utawi luweh gede-gede sholat ala Nabi ay as-sholat itu kesendung aga ala Nabi ngatas kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku Allahumma sholli au sallallahu ala Muhammad Allahumma dusya Allah sholli mungkin-mungkin paring tambah rahmat hatim Tuhan au sholam ke utuh lafad sallallahu sallallahu gai fi'il mandi sholam ke paring tambah rahmat hatim sebab Allah kusya Allah ala Muhammad tindu ngatas kanjeng Nabi Muhammad wa ala rasuli utuh atasi utusani Allah an awin nabi utuh atasi nabi la ahmadu ora ahmad la ahmada ora ahmad jadi gak boleh ala ahmad gak boleh tapi ala nabi boleh ala rasuli malah boleh wa alaihi lan ingatasi anjir nabi wa rasuli lan rasul gak boleh wa alaihi wa rasul wa hasri wa akibi wa nawiha jadi la ahmadu ora alaih didapat ala ahmad alaihi ya gak boleh gak tanpa menyebut Muhammad rohani alaihi ala rasul ya gak boleh rasul ya boleh ala rasul ya gak boleh wala hasil ya gak boleh ya paham ya wa suruh dua utai pira-pira syarat sholat ala nabi iku suruh tu tasawuti kaya syarat tasawut lau asbata lamun tempatu sopaman alia yang ya disolli ing dalam lafad sholli haruma mangko haram apa asbata jadi sholli diwaca dawa anak yai haram sebabnya sholli ini ku mu'an mu'annas so, maca sholawat sapa sira wadon padahal Allah niku enggak boleh di nisbat ni sholli kan sirane Gusti Allah to ya Allahumma sholli oke iya sholli malah dadi mu'annas wa fil butlan lan niku wa fil butlan lan niku tetep ing dalem batale khilafun ta'ala khilaf haram yo ana ada yang mengatakan sampai salat batal ana sing ora di khilaf wa maru wa utai sampurnane selawat salat ala nabi kama kaya keterangan fi radhat ing dalem kitab radhah iku Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sholaita ala Ibrahim wis apal marane ya wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barokta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid innaka tungku panjenengan Tuhan ya Allah iku hamidun kang akeh pujine majidun tan agung wa aulalan iku lu utama minhu ketimbang Allahumma sholli ala Muhammad de munfaridin maring wong kang salat ijin wa imami munfaridin maring wong kang salat ijin wa imamin ma wa imami maksurin lan imame makmum maksurin paham makmum maksurin gak paham dene iki wis lho makmum sing tiap hari iku nggih tiap hari iku dan makmum iki wis kebiasa ngerti lek imame niku salate suwi jadi orang kesuruh terus biasa kalau cak pondok-pondok ini kudunya mau maksur jadi ya tapi pondok ini itu ragu-ragu kena di padaknya kalau lihat jadi gak bodoh kalau yes, aku ngarang ini orang tenanan lah kalau jalan tenanan bisa mau cak ngaji ya cak pondok itu sini maksur jadi kalau pria ini suwi ya panggah gak berontak nenek ini gue rumah suwi gak rido oleh sholat suwi-suwi sholat dewi ini gue dihancurnya suwi
dan ngimami semakmumi maksurin menuhi itu dianjurnya suwi balik tufah dibalik yang dalam kitab tufah wali imamin dan ketua imamin kawirihim dan maring imam liyane maksurin wa ma utai dawuh bil adgar dalam kitab akhar wa wa utai ma ikuti itu sempul wa hapi iki takyat Allahumma sholli ala Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala ali Muhammadin wa aswajihi wa zurriyatihi kama sholaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad an-nabiyil ummi wa ala ali Muhammadin wa aswajihi wa zurriyatihi kama barakta ala Ibrahim kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid tambane kursa iki Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala ali Muhammadin tabi wa azwaji wa duriyatihi jadi kursa iki tok teman aika milun tegese sampurno majidun mana kamilun tegese kang sampurno bisarofi indala muliane wal karimi lan lomane wal karomi lan lomane wala ba'salan ora ono bahaya iku maujud bisa dadi sayyidina lawan nambah lafaz sayyidina sayyidina Muhammad sayyidina Ibrahim bal inda mimroh balik munggui Imam Ramli tunda buden sunat tapi apa ziyadah sayyidina malah sunnah nambah sayyidina munggui Imam Ramli wa Ali Ibrahim utawi Ali Ibrahim ya. Turunan Ibrahim iku Ismail Nabi Ismail wal Isa bihilan sekabiani biro-biro anak Ibrahim wa inna ma khusola angin pasini dan khususaki sopa Ibrahim di anna hukrono saat temani kelakuan iku la tajtami lam tajtami ora kumpul opo al barokatu barokah wa rahmatulan rahmat fil Qur'ani dan Qur'an li ghorihi maring liani Ibrahim jadi dan Qur'an apa kok sing disebut kama sholaita ala sayyidina Ibrahim bukan nabi liani sebab Al-Qur'an itu barokah karo rahmah ya wa barik kan makna barokah ya sholaita itu maknanya kan rahmat sholat karo rahmah barokah karo rahmat itu di Qur'an itu cuma sing kumpul dua-duanya itu diberikan kepada Nabi Ibrahim dong ya apa kok gak nabi liyane kan ngono dungane wa barik-barik itu barokah berarti barokah barokah sholaita sholat itu tambah rahmat tak dini ku rahmat nah, di Quran itu nabi yang kumpul mendapatkan rahmat karo barokah itu hanya Nabi Ibrahim wa yusan nulan dan sunat bagi apa doa dungo bakda sholat ini dalam sawise sholat ima kelawan dungo seakan karib sopaman dinan ing dalam agamane untuk akhirate dunyan dan ing dalam akhir dunanya dungo sakarmu urusan dunia atau urusan akhirat wabil maksuri lan kelawan dungo kangus kelaku kelaku sang kanjeng nabi iku Allah lu utama wa afdalu wa afdalu tawi luwe api-api dungo Allahumma inni a'udzubika min adzabil jahannam wa min adzabil qabri itu dungo sing paling api dia balik api paling dungo rabbana atina dunyana wa Allahumma tuqisya Allah ini saat temani ingsun iku a'udunun perlindungan sopa ingsun bika klan panjenengan min adabi jahannam saking seksani jahannam dan min adabi lekobrilan saking seksani kubur il barzah itu kesi alam barzah ya kubur wa min fitnatin mahyalan saking fitnai urib wal mamatilan fitnai mati il hayat itu kesi urib wal mautilan mati wa min syaril fitnatil masih fit dajjal lan saking alane fitnahe al-masihi kang umboro ad-dajjal rupane dajjal al-kadzabi tegese wong kang akeh goro ya dajjal akeh goro wa min hulan iku setengah sang tu Allahumma inni a'udzu bika minal mabal mahrami wal mahsam ad-daini wal ism Allahumma tu bisa Allah ini sak temene ingkung insun iku a'udzu nyuwun perlindungan ing al mahrami saking utang wal maksamilan tuso aida ini tegese utang wal ismilan tuso Allahumma dukusya Allah ikhfir mungkin ngapura panjenengan li mari ingsun ma ing tuso
kodam tukang lakoni disik sapa ingsun wa malam tusuk akhor tukang durung lakoni sapa ingsun ai ida waqa'a tegese nalikane tumiba apa mah ya kok mongko tumiba apa mah maghfuran halih dan sepuro dadi lha wene gelem donga iki dosamu sing ora mbok lakoni kok kok terjadi di ngapura kan bisa sebab sebelum terjadi awakmu jaluk Allahumma inna bika minal hamdi wal hazan wa a'udzubika min syarri al-qul wal hazan wa la batain wa qanta Allahumma inna bika itu mo jawa lewe nang kitab ya nah biar aku ngaji ya nah jawa lewe nang kitab ya nah biar aku ngaji ya nah saya lenggu karo nang kitab bidayah ya nah gitu ya dan aku lagu ngirim-ngirim mbah yai niku anggar ndonga aku kok dungane mesti kuwi ya ini pondok ulam yen. Nah ini gue bilalah pas saya ngaji kok ketemu lagi bener apa. Cuma sentak dua coy gue ragape. Nek sebagian sih gak tak wajah baru dawan. Jadi yo rapa tak akeh dah kaca tapi hati gue kok wis dowo. Wong ngamini gue serapa tak semangat. Yo tak wajah tapi wong ngamini gak ada semangat. Kadang sing imam ini ora krasa tapi sing makmum iku wis wasuwi men ta wis wis koyo imam tahlil. Ning imam tahlil ta apa? Ya tahlil gak krasa imame, gak krasa suwi tapi makmum wis krasa rumangsane iso wasuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Au bi haitsu yahfadu. Totan kelawan sekiran yang reksa sepoman min antya koha saking yang tertumibu sepoman fi yang dalemah jadi maknanya jaluk ngapura dosa suruh dilakukan itu kita menyuwun perlindungan sesampai tiba ngelakukan itu dosa maknanya enak semuanya utawa ngkulak ngelakukan itu dosa dosa itu wis disepura bamalan ing dosa asror tukang nyamaraki sopo ing sun wamalan ing dosa aklan tukang ngedengake sapa ingsun wamalan ing dosa asraf tukang leluwihan sapa ingsun wamalan ing dosa antan iku ahlamu luweh weruh diklawan makmini ketimbang ingsun antau dai sira sira panjenengan Allah iku al-muqaddimu kan muqaddimu dat kang dhisik antau oleh panjenengan iku al-muakhkharu dat kang akhir la ilaha ora ana pangeran kang kanten sembah iku maujud illa anta angin panjenengan nek-nek wa min hulan iku setengah saking dungo ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik ya muqallibal qulub duh dat kang molak malik ake pura-pura ati semolak malik nek ati sabbit munggo tetep mugi tetep netepaken panjenengan mugi-mugi netepaken panjenengan qalbi ing ati ing sun ala dinik ka ing atase agama panjenengan wa min hulan iku setengah saking dosa Allahumma inni dzalamtu nafsi dzulman katsira Allahumma duku insyaAllah ini satu menit ingsun iku dolam tu dolimi untuk nganiyoyo sopa ingsun nafsi ing awa ingsun dhul kelawan nganiyoyo gathiron kang akeh nah ya firu orang ngapuro adhunumba ing bura-bura dosa ila anta angin panjenengan sopa ila anta angin panjenengan fakfir muka-muka ngapuro panjenengan limari ingsun makfirotan kelawan pangapuro temanan dan pengapuro teman min indikas saking ngerso panjenengan warhamdiran mugi-mugi melasi panjenengan ing ingsun innaka satemene panjenengan antai panjenengan iku al-ghafuru zat kang akeh ngapurane ar-rahimu tur kang welasasi warwialan den duwayatake badal kasiron kali dadi ganti lafat kasiron apa kabiron lafat kabiron dolam dzulman kabiron bil wahdaniyati kelawan bak kang den titik siji gak kafir tapi kafir payusanmu mongko den sunatake apa al jamu ngumpul lagi aruh to dungane aruh gak men iki mung donga sendiri makane iku mung gak roh ki maksudku ki enek sing tafsirane kan gak donga contohnya kaya wi
Misor dewe ya, misor dewe. Allah maafuri makutam tua maakhor tu. Aida waku ayako maafuron au bihay suya fadungin an yako a fihi. Ini kan tafsiran itu tunggu. Lagi wa ma'alan tu ma'asrof tu itu sak terusi. Ngante warham ni indaga antara khabar klib. Titik. Waru wiyawis gak tunggu. Itu. Wanu terus. Terus kuwi wa mina adabil kobri. Wa barzah kuwi gak tunggu. Titik. Kami jantin mahyat terus air hayat wal maut itu gak tunggu tapi tafsirah aku gak ngerti gue buat tunggu ini gak ini gak jelas nih seperti pak mana ini kan ngono mana wakada wajib krohu wayam bagilan sayuk jo apa takmimu apa takmimu ya takmin ya meratani itu ain dalam tunggu waikrohulan dan makrohaki apa aljahru maca banter bitasyahudi yang dalam tasyahud wa malan perkara bak tahu yang dalam sausi tasyahud tasyahud kali banter-banter wa kadalan kaya mengkono yukrohu bagil adgan sholat di indal awal seutawi sekabiani biro-biro dikiri sholat jadi sembanter kan cuma Fatihah harus surat ya. Dia liane kau nalar. Ilaman perkoro waroda kang tumeko piinda waroda kang tumeko apa jahar ya jahar piinda lemah. Wakon yahrumulan terkadang haram apa jahar ida istad dan alikane banget apa atas wisu ngeridu biklawan jahar. Kadang jahar itu malah kau haram sampai ganggu liane. Haruknu wa Allah alam.